rasane mike mang di mike mang dalamnya pun di udah pelarangan aku kalau deket sama dia nggak bahaya kok nggak bahaya nggak apa-apa Bang Tegal Sari jenengan dulu Karmiti nggih Karmiti nggih Pak Karmiti niki wonten dereken jenengan masyaallah kok lune niku le dados kalih putune kula nggih Pak putune jenengan nggih putune jenengan nggih niki kula paringi semanten Pak niki diparingne sinten nggih Bapak Astagfirullah. Damel sangu ngaji. Masya Allah, jenengan tak paringi sarung. Damel kemulan, gae. Matur suwun sangat, gae. Kula nggih matur nuwun sangat, Pak. Jenengan kok kepiring, kok kepengin maringi yatra kula niku kenging nopo? Kenging kula. Oh, pengin ngoten pengin maringi, gae. Mergo kula ganteng, gae. Mereka nopon jenengan pulang pun cepu nggak maksud kasani pun cepu Tegal Sari boten kan nyemplung ini kotak alah boten Pak kan ngepek kulo nih ikhlas gak makasih say matur suwun sangat nggak Masya Allah niki le wong nek ikhlas nggih ngeten iki ikhlas lurah ra nyangoni yuk penjenengan langkung mulia timbang Pak Lurah langkung lomo insya Allah niki dados jariah niki kula paringke lare yatim ten pondok kula nggih nek ikhlas mawon ikhlas nggih pun ikhlas monggo jenengan nyuwun tempuh nyuwun ganti duit saking kula napa mboten mboten nggih mboten lah mboten lha nggih mangkane nggih pun mboten nggih kula trami kula tampi mangke kula paringaken lari-lari yatim ten pondok kula nggih. Lah niki Bapak nyukani niki ya ikhlas napa mboten? Mboten, Pak. Pripun? Niki nyukani niki kalih Mbah Sani ikhlas napa mboten? Demi kamu aku rela. Ikhlas kula ikhlas insyaallah nggih. Ikhlas. Ba antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'du janabal kurama wonten ngarsanipun sagunging para alim bapak-bapak kiai ibu-ibu nyai para sesepuh ingkang minulya ingkang kita taklimi kita suwuni pangestu lan pendonga pejabat pemerintah baik sipil TNI maupun Polri dalam semua tingkatan bersama jajarannya yang kita hormati kepala desa perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, tamu-tamu undangan, ingkang kita hormati, panitia, sahabat-sahabat banser, saketo pinaringan istiqomah lan ingkang langkung penting mugia sedaya kagolong jumlah tiyang ingkang selamat mulia bahagian dunia akhirat ala kulli niyatin sholihah al-fatihah
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Selajengipun monggo ingkang badhe ningali sing nyuguhi ngombe rumiyin. Sesuai kalian acara yang digagas panitia dan warga masyarakat Grenjeng pagi ini dalam rangka halal bihalal, kepareng kula ngaturaken doa taqabbalallahu minna wa minkum ja'alanallahu wa iyyakum minal aaitina wal faizin. Sakbadane nglampahi ibadah Ramadan, muga-muga sedaya ibadah kula sampeyan diterima Gusti Allah. Napa sing diwaos Kanjeng Nabi, apa yang dibaca oleh Rasulullah, sampai sekarang kula dereng nate nampi keterangan. Umpami wonten saking jamaah mriki mangertos napa sing diwaos Kanjeng Nabi nalikane Idul Fitri, tolong kula dipun dawuhi, mangke kula sebarke sak Indonesia. Ayo sapa sing ngerti nek pas Idul Fitri Kanjeng Nabi ngucapke napa, ngendikan pripun? Mboten wonten sing ngertos, wong pancen mboten wonten keterangane. Sing kula ngertos ucapan di kalangan sahabat Nabi mantun nindakke ibadah Ramadan mlebet Idul Fitri, yen pinanggih kalian sederek keluarga utawi silaturahim menika saling mendoakan dengan doa taqabbalallahu minna wa minkum. Mudah-mudahan Allah menerima amal kami dan amal Anda semua. Mlebet ten Indonesia kok ucapane dadi selamat hari raya Idul Fitri minal aidin wal faizin, mohon maaf lah dan batin. Niku sanate saking pundi kula nggih mboten ngertos. Sing ngawiti ya sapa, ning nyatane rata sak Indonesia ku kapan hari raya ya ucapane selamat hari raya Idul Fitri minal aidin wal faizin. Kadang-kadang leh nulis keliru minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan lo melepetan Jawa dan ngaturaken sedaya kalepatan. Kenek bocah nom-nom, bro, lahir batin yo kosong kosong. Yang lebih dekat kepada syariat nggih donga taqabbalallahu minna wa minkum niku, niku para sahabat. Kenapa kok saling mendoakan? Muga-muga ibadah diterima Allah. Sebab para sahabat menyadari selama menjalankan ibadah, terutama ibadah Ramadan, banyak kekurangan. Boten saged sempurna leh nindakke ibadah. Kathah cacate, kathah kirange, kathah awone. Mila donga muga-muga diterima Gusti Allah. Niki pas nek dipraktekne karo wong Grenjeng. Mergo ngaku ora ngaku, wong Grenjeng kudu ngaku.
yen ibadahe elek. Loh, jenengan nindakke ibadah wulan Ramadan mulai mbiyen tesih halit ngantos Ramadan terakhir kala wingi rak ya ming ngono-ngono wae. Muga diterima Gusti Allah. Sebab wong grenjeng ki ibadahe apik nopo elek. Padahal innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah itu maha baik, Allah enggak mau menerima kecuali yang baik-baik. Nek ora apik ora diterima Gusti Allah. Kamangka ngibadah apik niku gampang nopo angel? Sing banter gampang nopo angel? Angel. Yen ora apik ora diterima Gusti Allah. Lah padahal ibadahmu ora apik diterima nopo mboten? Lho kok ngono jawabe? Diterima napa mboten? Nggih. Muga-muga diterima. Wong lagi diulangi wis lali. Wong grenjeng iki jan ayu-ayu ning on. Lho, sapa sing ngaku ibadahe apik kula pengen ngertos. Ayo, salat. Pundi salatmu sing tau apik? Pundi pangapunten? Kula tanglet mangwang suli saestu penjenengan sholat mulai pertama niat bareng takbiratul ikhram ngantos terakhir salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, eling terus ten Gusti Allah mboten eling liyane, khusyuk estu wis ping pira. Kok sampeyan sing ndoprok-ndoprok ngleset-ngleset nglempoh-nglempoh sing nang dhuwur panggung iki ya padha wae. Termasuk sing ceramah. Iya. Kek gayane le salat itu khusuk-khusuke usolli. Usolli, usolli. Leh takbiratul ihram ngangkat tangan nyengkah-nyengkah, leh sendakep nganti melungker-melungker Allahu akbar. Engko yen wis kepiro alhamdulillah katsiran ranti duit ngene iki. Allahu akbar anak wayahe bayar sekolah. Ya Allah liman hamidah gek tanduran yo do bosok. Allahu akbar wong duwe gawe yo akeh. Allahu akbar nyumbang tangga kok ora ana lerene. Allahu akbar ke bojone dulurku bojone Parno ki ya mana? Apa maneh sing nom-nom ge salate cepet banget. Allahu akbar entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut. Allahu akbar entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut ngono kuwi. Ngono kuwi salat khusyuk, ngono kuwi salat apik. Ayo, apa meneh? Poso ora mutu ra kualitas posomu. Poso ming sekedar ora mangan, ora ngombe, ora kumpul bojo, ming ngono tok kok. Mripate ora poso, nggih napa nggih? Nggih, wong ketok bokong gedhe sik plorak-plorok ngono. Kupinge ora poso, nggih napa nggih? Ya nggih, wong sing dirungokke dangdut koplo. Cangkeme, ya Allah ya Karim ngapunten. Ngapunten wong etanan, Bu. Cangkem nek cara mriki kan cocot. Ikine ya ora poso, nggih napa nggih? Nggih wong gamblek terus. Keleh ngrasani wong, wong menapa pengajiane sempat ngrasani kiyaine. Ayo. Ganteng. Makasih, I love you. Meneng rasa melu-melu. Kene I love you nek kono. Ge posone ya ming Ramadan tok kuwi. Ngono wae sing bocah nom-nom ki poso Ramadan arep salat zuhur, wudu,
kemu gue ya banyune dilek sithik. Mula ya ditingkatne salate ya aja mung salat fardu tok. Go nambeli kekurangane salat fardu ditambah salat-salat sunah. Mergo salate kula jenengan ki elek kualitase. Go nambeli kekurangane salat-salat fardu tambahi nindake salat sunah. Rawatib qobliyah ba'diyah, nggih? Duha, nggih? Tahajud, nggih? Orang andel. Wong nek ahli tahajud ki wajahe mencorong. Lha wajahmu mencureng kok. Ayo. Poso nggih ngoten, nggo nambeli kurang sempurnane poso fardu Ramadan. Nindake poso-poso sunah. Jang niki wonten tarwiyah Arafah. Nika nek pas Tasu'a Asyura. Lho paling mboten poso Senin Kemis sing banter niku mboten nate ditinggalke Kanjeng Nabi. Poso Senin Kemis yen kabotan nggih dibagi bapake sing Senin, ibuke sing Kemis. Dadi saben dina Senin bapake nyenen, saben dina Kemis ibuke nggih ngono. Napa melih maca Quran ya ora kualitas, kuantitas mawon mboten. Ayo, sinten sing warga Grenjeng mriki maca Quran setiap bulan khatam sekali? Ngacung. Ora ono. 2 bulan khatam sekali, ngacung. Ora ono. 3 bulan khatam sekali, ngacung. Ora ono. Lah sing mbok waca kuwi apa? Oh, HP. Ya wes so nang akhirat njaluk barokah e opo? Mau HP-mu kuwi kok. Halo. Halo. Lah ngono kok. Ketrima apa ora ibadah e? Muga-muga sedekah ya ora mutu ra kualitas. Engko sik to sarunge engko sik. Sarunge cap. Kok apal kabeh ya? Mangke, mangke. Eh. Cobi to. Wong sedekah ya ming sithik. Ngene iki ana kotak amal diubengke nggo masjid, nggo musala. Paling-paling ya misale jenengan enten duit 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000 sing dicemplungke 5.000. Kompak. Padahal kalunge gedhe. Gelange akeh. Okay. Nyemplungi kotak amal kok ming 2.000. Masyaallah. Halo. Halo. Mula ibadah mbok piye rupane, muga-muga diterima Gusti. Wong ngaji wae ya ora saben dina, ora saben pengajian teko, ya milih-milih sing ceramah sapa. Nek ceramahe nyenengke ya mangkat, nek sing ceramah ora nyenengke ya. Kaya ngene iki ya najan karo ngadeg-ngadeg najan dongsong-dongsong sesek-sesekan mangkat, soale sing ceramah ki mbok sapa. Kota infake mangke riyen kalih selawatan persiapan mawon. Mangke wong mosok ngaji nembe sedasa menit kok ken ngemis. Mangke rumiyen paling boten nggih pertengahan to. Nah, sing semangat ngomong nggih wi rencanane ben arep ora ngisi kok. Allahumma shalli ala Muhammad.
Allahumma sholli ala Muhammad. Lho ngene rungokne. Terus kenapa doanya kok mudah-mudahan ibadahe diterima Allah? Sebab ibadah sing paling sae niku ibadah sing diterima. Ngono. Ibadah najan sithik ning diterima langkung sae timbang ibadah kuatah ora keterima. Ngene lho Bu, salat sunah rong rakaat keterima luweh apik tinimbang salat sunah sewu rakaat ora keterima. Nggih napa nggih? Pokoke sing paling apik sing diterima. Tunggale niku lho Bu. Duit apa sing paling apik? Jawabe duit sing paling apik niku duit sing payu. Mergo nek payu diterima, godol tinuku kan payu. Lho, duit sak dompet payu, ana duit telung trek ora payu. Ya apik sing sak dompet payu nggih napa nggih? Nggih. Embor ati gatekke kok. Nggih. Kuwi ya teko keri manggon ngarep. Nyumbang ora ngono kuwi. Eh, tunggale nika lho, panganan apa sing paling enak? Jawabe panganan sing paling enak kuwi panganan sing doyan. Mergo nek doyan kan diterima ilat, diterima tenggorokan, diterima weteng, diterima pencernaan. Ngono lho, ana sate ora doyan, gereh doyan. Enak pundi? Enak gereh diterima. Sate nek ora doyan ya ora enak. Ora wonten to Bu tiyang niku ora doyan sate, ora doyan kare, gule, rawon, ora doyan daging kambing, ora doyan daging sapi, ora doyan daging ayam, ora doyan. Tapi nek pindang teh akeh, greh teh akeh. Ono enten apa mboten? Lah, ngono kuwi jenenge cetakan ilat melarat. Mungkin wonge sugih tapi ilate cetakan larat. Anggur ora doyan, kelengkeng emoh duku ora doyan, tapi nek telon tek sak pirang-pirang niku cetakan ilat melarat. Ya padha karo ana wong ditumpake mobil apik, regane larang, suspensine nyaman, di AC munek-munek sirahe mumet sampe padahal mobile apik, suspensine empuk, regane larang, di AC muntah-muntah. Lho ngono kuwi ditumpakno truk guyang-guyu kok kemeringet sehat ambe ana suarane mbek. Aku jenenge balungan kere. Ya mungkin duite akeh tapi balungane balungan. Ngono lho Bu. Tunggale duite bojone sapa Pak sing paling ayu? Jawabane bojone dhewe. Mergo nek bojone dhewe diterima cara agama, diterima cara negara. Lan ajan wayu kemrusuke bae semlahi aduhe imut yahud bahenol menomenal semo kembelen kok montok mentek mentek molek kinyis-kinyis mingis-mingis mentong-mentong moblong-moblong bahenol denok-denok debleng nek bojone wong. Ayo yo manuk kacer dawa gulune tiwas kemecer ora roh rasane. ngono ya tepuk tangan. Mula ibadah sing paling apik niku ibadah sing diterima. Lah supaya ibadahe diterima, kula sampeyan sadar nek ibadahe ora pati apik, ibadahe elek, ayo berusaha supaya disayangi Gusti. Ayo usaha supaya kula sampeyan dicintai Gusti. Eh, wong kuwi yen disenengi najan ora pati apik diterima. Mergo seneng. Mbuh ra digatekke kok.
Najan ora pati apik ya diterima wae mergo seneng. Karena cinta kan bisa merubah segalanya. Yang jauh terasa dekat. Tuh. Ini ada yang rumahnya jauh dari sini tapi datang. Kenapa? Karena cinta. I love you. Karena cinta. Jauh kok bisa datang? Ya karena cinta yang jauh terasa dekat, yang berat terasa ringan. Ana wong lanang cinta bojone, gek sing wedok ki lemune sak sumpele bom. Tumpane nggo pit lho, tumpane nggo pit gek dalane munggah mudun kaya dalan grenjeng. Hebat tentengan gek kok alus ngono, gek munggah mudun gronjal-gronjal, joglang-joglang. Kok saya ono dalan kaya ngene. Ngono. Lah iki kepala desane, camate bareng ki yo. Piye to Pak Lurah, Pak Lurah? Mbok yo gawe proposal. Diajokke ngono no Pemkab bentuk APBD. Lah ngene terus kok ora kepilih melih sampean kok ya. Loh, iki suara mayoritas Pak Lurah. Wargane sampean iki ngono kuwi. Wis to apa kok engko yen dalane wis apik, alus kabeh beres ya Bu nggih? Beres. Loh, Pak Lurah. Tapi jenengan ya tak emutke. Engko yen dalane wis apik, tuntutane warga ya ana meneh. Oh. Mesti PKH kudu rata, bantuan kudu. Soale wargane jenengan ki lambene do lecek. Mbok iki dituruti ya duwe tuntutan meneh, dituruti ya ana meneh, dituruti ya ana meneh. Ra ono enteke. Ha iya apa ora? Lho ngaku. Tapi minimal dalane kudu apik. Soale tugase lurahi ora mek dandani dalan. Ngono lho. Oke tugase wong ngetok rambut e ra kober kok. Kon dandani dalan. Wis saking sibuke. Ngono lho. ngapunten Pak Lurah, ngapunten. Ngomong iki Pak Lurah saking sibuke nganti ora kober potong rambut. Saya bukan mikir ke dalan mana sempat ngono lho. Halo, halo, lah ana wong lanang kayak bojone lemu banget bonceng nih gue pit nih lho pit ontel ya mbak dalane mau gak mudun ya petentengan ya diongkel wek pas dalan munggah gronjal-gronjal sing wedok mesake. Mas, aku tak medun, Mas, sampean kabotan. Ora usah, Dek. Ora usah medun. Enteng kok. Ora diroso. Ngerti-ngerti tekan gen dobolen. Mergo cinta. Ngono lho. Jadi al-qalil minal mahbub kasirun. Yang sedikit itu loh kalau datangnya dari kekasih yang dicintai terasa banyak. Remeh kalau datangnya dari kekasih, kalau datangnya dari yang dicinta terasa spesial dan istimewa. Ibadahmu yang ngono, kan ibadahmu remeh toh. Tapi kalau dirimu dicintai Allah, maka ibadahmu akan menjadi spesial di mata Allah. Nah, ngono. Lah gimana untuk merebut cinta Allah? Kunci pertama manut. Napa? Manut. Maneh? Manut. Pisan kas. Semakin manut semakin disayang. Ini kaidah. Siapapun semakin manut semakin disayang. Panjenengan kagungan anak, manut kalih tiyang sepuh, mesti panjenengan sayang banget.
Yen anak ora pati manut, wong sepuh ya ora pati sayang. Yen anak ora manut babar pisan, wong sepuh ora gadeg, ora ngurusi jiarke. Ngene apa nggih? Anak niku najan pangapunten nggih, dereng saged basa leh matur, leh ngomong nang wong tua dereng saged basa. Ning manut yang diperintah, wong tua luwih seneng kok daripada anak pinter basa diperintah ora manut. Ayo, padha karo ana wong salat ora iso urung iso khusyuk, salate urung iso khusyuk ning yang diperintah manut. Gusti Allah langkung remen timbang ana wong aku salate iso khusyuk ning diperintah ora manut. Paham? Jenengan gak ada anak, wis urung iso basa leh ngomong. Ditimbali ibu en. Le, ngopo bu? Rene le, yo. Umpanya nurung iso boso. Ngopo to bu, ngopo? Ibu tukok ke cikalan. Ngertos cikalan? Ngopo? Ngopo kan ngigile? Boten sing didamel sayur nuno. Wes diiris-iris. Parudan, nah wes ibu tuh kok ke parudan. Nah, jadi kelopo tua sing wes di anu nih gulo. Parudan ya, ibu tuh kok ke parudan le. Ya bu, gore duite jerantal, mangkat. Ora suwe teko nggawa parudan, neng bentuk es kotak pesagi ini. Oh dikrikiti turun dalan. Lho ibu kan jento, bocah kan jemanut. Ki wong tua luwe seneng kok daripada pinter basa diperintah ora manut. Le, dalem Bu, ibu nimbali kula. Yo, Rene, inggih ngestokaken dawuh. Wonten wigatos punapa, Ibu? Ibu tukoke parudan no toko dilu iki anak ibu pinter. Nuwun sewu Ibu nggih, kepareng kula badhe matur menawi lepat nyuwun agungipun pangapunten. Mboten ateges kawula menika wantun datang tiang sepuh. Saestu mboten Ibu, gandeng wekdal menika kula nembe saya, Ibu kula aturi monggo tumbas piyambak mawon. Ya kudu napuk parut cangkeme bocah ngono kuwi kok ya. Ngono lho, paham mboten? Ngono. Pokoke pengen disayang manut. Bu. Suami ke istri juga gitu. Ana wong lanang duwe bojo wong wedok. Ane padha lanange ra ya benthek engko kok ya. Sing wedok ki ora pati ayu, ya wis kaya wong grenjeng lah. Ning manut sabar, ikhlas, neriman. Masya Allah, iki wong lanang sayang nggih Pak nggih. Kudu ngingoni wae, mbok dirambak-rambake godhong jati apa dirambak-rambake apa ngono, sak duwene diwenehke pun lho, pokoke diwenehke kabeh tegal sak jagunge kekno, wis sawah sak parine kekno, omah sak isine kekno, ayo toh garasi sak mobile kekno, toko sak isine kekno, serual sak isine kekno, ngono wis wong lanang pengin bahagia no. Nah sebalike ana wong lanang di bojo sing wedok ki ayu ning ora manut diomongi bantah. Dibelanjani ya kurang wae. Ge ora sabar, ngamukan. Gah arep belanjani wong lanang. Di dhuwit ya ane nggone warung. Biyene. Apa maneh wis rupane welek. Metekel kunting. Keleke kecut ora pangop. Turu ngorok ngentutan pisan. Es gak manut wong wedok ini kubur ae le kesuwen. Ngono lho Bu. Sing penting manut sampean nggih. Kuwi rahasiane wong lanang Bu. Bu meneng ki mumpung kepangge.
jenengan kula aturi rahasiane wong lanang ku. Jenengan wajib percaya, soale aku wis suwe dadi wong lanang. Wah, wong lanang kinje bojo nang manut, Masya Allah, pengen bahagia no, pengen bahagia no. Kek loro sithik wis gubuh wong lanang. Padahal sing estri iki ming mumet sirahe ngoten mawon no. Sing lanang wis bingung wisan, sayang, kamu sakit ya? Enggak kok, aku enggak apa-apa. Kok pucat? Sakit pasti kamu. Ayo ke dokter. Dijanang dokter spesialis coba. Enggak, aku enggak apa-apa. Kamu sakit, harus ke dokter. Kamu enggak boleh sakit, sayang. Tahu enggak, tubuh kamu itu tubuh aku juga. Eling manute kuwi lho. Tapi nek ra manut ya gering nemen gah nambake. Wes sing lanang malah seneng kok. Wes nek gering ngene iki aman. Omah sepi. Ora ana konser. Ya sing tukang ngoceh gering kok. Mulane Allah niku seneng karo kawulane sing manut yang diperintah. Wong-wong sing padha iman ki arep mlebu bulan Ramadan poso ya, nggih, kok manut Allah seneng. Kawulaku sing tak titipi duit, tak titipi rizki, okay? Kuwi amanah. Sebagian diinfakne, disedekahne ya, nggih, seneng Gusti Allah. Loh, 2000, 2000. Pelit bangga. Bangga itu bersarung mangga. Halo. Halo. Dilanjut? Lanjut. Allah seneng nek ana kawulane manut. Hei wong Granjeng, ana pengajian kok lho mangkato kok mangkat tenan. Seneng Gusti Allah. Hei wong Granjeng, hayya 'alash shalah. Ayo nang do salat, mangkat seneng Gusti Allah, seneng banget. Wong Granjeng, iki kotake amal arep. Ayo jenengan pengen disenengi Allah mboten? Pilih disayang napa pilih dibenci karo Gusti Allah? Nah, nek pilih disayang, ngiseni kotak. Monggo disiapke nggih. Kudung coklat, kuwi 2000 leboke meneh, 2000 leboke meneh. Wong kalunge semono gedene kok 2000. Manut kalih kula mboten? Nek manut aku seneng, engko ngajine rada suwe. Nek ora manut aku ora seneng, diluk ngalih aku. Manut kula mboten? Ayo duitnya disiapke. Sampun? Saestu? Kersane mboten dangu ngoten Bu, mangke panitia lewat nang plung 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 sekedap ngaji meleh. Mangke lek jenengan ribet, mangke sik ngodos ngene panitiane ngenteni kesuwen wektune lak ora ngaji-ngaji meleh. Ayo nang. Sik panitia, sik. Kae kesusu wae. Nek urusan duit ngono kuwi modele kok. Sik to sik, tak rayune sik jamaahe kok ya. Bapak Ibu pangapunten, maksud kula ngaten lho, kersane wektale efektif, wektale mboten dangu-dangu lah, mangke lek panitiane ndugi jenengan nembe slerek, nembe mili. Ra rampung-rampung waktune pengajian telas kanggo ngemis. Nang disiapke kabeh. Kersane cepet. Oke? Oke? Sampun sedaya? Alhamdulillah nek sampun sedaya. Untuk membuktikan bahwa jenengan sampun siap, coba duitnya diangkat kabeh ngeten ayo. Ayo diangkat kabeh ngene. Sing rawani ngangkat berarti 2000 kuwi. Ayo diangkat kabeh ngene.
Pokoknya sing ngangkat duit tak dongake rezekine lancar. Lho kok ngene tok? Ngene lho. Lah sing kono kok sepi iki? Oh, pelit kabeh kae. Ngene lho. Saman kok ora cerdas to, Bu. 100 angkatan kok lebokno meneh panitia teko plung 2000. Ora cerdas. Akale. Oh, tak lebok kene. Mangke sik, eh panitia. Satu panitia naik ke panggung. Sing ning dhuwur panggung ditarik dhisik. Sebelum ke jamaah. Kecuali grup sholawat, ndak usah urung bayaran. Tapi nek maringi betok tambah sip. Satu lagi panitia yang lain diem dulu, satu lagi yang duduk di kursi. Liyane ngleset sampean lungguh kursi kok arep ora nyemplungi dhisik. Ayo, munggah. Sing kursi, ayo. Engko ker apa kerduse kok munggah mriki. Tak cek sampean. Tak periksa. Sik nggonku nggo conto kok iki. Endang. Eh sing nang isor engko dhisik 2000 pamer. Kuwi eh liyane mangke riyen, sapa sing ngongkon mlaku iki? Engko sik kok. Mangke riyen, sampean ku tak ulangi mangke riyen kok ya. Sik. Neng. Pokoke mangke kerdus kali niku to mriki. Sampun sedaya mriki. Mboten kula dongani. Menengo. Bismillahirrahmanirrahim. Lho, mergo kula maringi contoh alhamdulillah sing no panggung ngene kabeh. Tepuk tangan untuk yang di atas panggung. Alhamdulillah ning yo mung siji iki. Lah no nang dhuwur panggung kok 2000. Iki paling grup selawat iki 2000. Dan mboten napa-napa, ngene iki dalile sing penting ikhlas. Nah, kuwi dalile wong pelit. Ngene ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Lho kok mek loro? Sing kono kuwi le. Endi kerduse go munggah malah dilakoke. Wong aku ngongkone sing no kursi kok. Oh pelanggaran. Kuping apa kerupuk dicentel ke sirah we. Kok iya no. Yang ini ki contoh ini pelanggaran ya akhirnya ya selir 2000 tok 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 no ki 2000 kabeh diomongin nek prinsipe yang penting ikhlas ki wong pelit kok. No, ya jali. Masya Allah. Ngene kok pengen rezekine akeh lho. Iki ibarat rezeki nun jenengan mancing rezeki saking Gusti Allah. Hasil pancingan win jenengan pengen sekedik nopo pengen angsal kata. Nah, ibarat wong mancing iwak pengen entuk iwak sing cilik apa pengen entuk iwak sing gedhe?
Lah nek pengin nentok iwak sing gedhe umpane kudu pengen nentok iwak sing gedhe umpane ya kudu gedhe. Lah umpane cilik ya iwak gedhe ya ora ana sing nyaut. Umpama lamun nyaut ya ora nyantol. Paham ora? Kecilien umpan. Ngono lho, dimutok ambek iwak sing gedhe sprotol umpanmu. Oleh ya gatul teri ngono kuwi. Woi. Pengen tok kakap ya koyo. Nah, ngene iki. Iki wonge kepeksa ketok iki. Ikhlas nggih. Pundi wonge? Pundi wonge? Jenengan. Ini tak kaya sarung. Ini aku jaluk sarung. Gua sarung borang ya. Ini. Alhamdulillah. Loh gilo. Barokai wong sedekah. Bunti, bunti. Ini paringi. Meriki, meriki bapak. Subhanallah. Meriki. Sarungnya bunti sarungnya. Nah meriki. Meriki, meriki tak paringi sarung. Sarung cap mangga. Kayak sarung saya. Eh, Dok, jaluk mikin, Dok. Jaluk mikin, Dok, tak tangletane wong lomo iki. Muga-muga dadi contoh wong grenjeng. Ngono lho. Padahal iki lho, padahal iki lho. Sing nang kursi iki oke sing luwih sugih timbang iki. Asli 2000. 1000. Pangapunten, pangapunten, Bapak. Ya monggo asmanipun sinten Bapak? Asmane sinten? Kula Pak Siswanto. Pak Siswanto. Oh Bapak Siswanto. Dalemipun grenjing mriki? Nggih, mriki mawon. RT pinten? Sekawan. RT sekawan. Nami ketua RT-ne sinten? Pak Musliman. Pak Musliman. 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 Oh, Pak Musliman. Berarti dulure Pak Muslimin niku nggih. Alhamdulillah, jenengan, masya Allah. Boten neman toh satu sewu. Roti tipat nih toh pak. Kersane gue contoh sing pelit-pelit. Boten. Boten, insya Allah mangke diganti sing langkung kata. Ya yeah, amin. Musa niki mohon jenengan sing dapat hadiah pertama dari Anwar Zahid toh. No, dereng niku nah, kulo tempui meleh duitin jenengan. Nih, jenengan lebet ke sak, nopo lebet ke kotak, monggo sak karepmu. Masya Allah lo yo satu sewu langsung oleh ganti lebok ke meneh kok tekan omah mesti oleh ganti dicelatu bojone wong satu gue lebok ke kabeh tapi insya Allah garwane Pak Musliman ini gak sami sami merantau. Oh merantau ya Allah, masya Allah. Berarti ki ono lagune ki duda, pantun pantun duda ora pantun janda ya. Boten boten subhanallah. Garwane merantau bapak? Iya pak. Dateng? Jakarta. Oh Jakarta, celak enten sing ten Hong Kong, enten sing Taiwan, Jakarta gampang. Cido. Matur suwun, Pak. Yeah, Pak Siswanto. Nggih, nih kula paringi kenang-kenangan. Mugi-mugi manfaat. Nggih. Yeah. Mugi-mugi manfaat. Nggih, sarung cap mangga. Ini paringke setunggalen niki leh ngatong kedua ora rampung-rampung. Jenengan asmane sinten? Mik. Ganti nyekel mik aja nyekeli kardus wae jenengan ki. Pangapunten nggih. Asmane sinten? Da Iman. Da Iman. Da Iman abdal sallallahu alaihi wasallam. Ala habibika khairil khalqi kul. Ayo Maula ya salli wa sallim ta iman abada ala bi bika khairil pada iman daleme pundi pada iman caket mriki alhamdulillah nderek kepanitiaan seksi nopo serta serbi
Oh, seksi serba serbi. Iki aku krungu ana seksi serba serbi niku. Subhanallah, keren nih Pak Daiman nih, koordinator seksi serba serbi. Kata serbane napa kata serbine? Kak ngangge mic, Pak. Kata serbane napa kata serbine? Serbine. Oh, kata serbine. Nggih, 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 nggih. Berarti serba raiso. Subhanallah, nggih semangat. Semangat sing ikhlas. Coba lanjenengan panjane seksi serba serbi selawatan to piye? Kersane ditabuhi kalih lare-lare. Saget mboten? Mboten mangke niki kanca-kanca panitia lintune keliling jenengan sing mandu selawatan. Saget mboten kira-kira? Insyaallah. Insyaallah nggih. Sik dites dhisik. Dites rumiyin Bapak. Leh, cek-cek tombo ati. Dites rumiyin. Mangke. Tombo ati. Wong mangke rumiyin urung tak ACC kok. Dites rumiyin. Nah, niki kenang-kenangane sik jenengan tak paringi sarung cap. Sing tak teko iki Pak Daiman. Lah sing liyane mangga sing kene mek ketap ketip. Ngapalke iki sean. Nggih to jenengan ngapalke? Lho nggih. Mangke kula sarengi. Nuwun sewu nggih. Nuwun sewu pangapunten. Niki kersane kula caket kalih niki. Nuwun sewu nggih. Pangapunten. Sar gak nyekeli mik to jenengan astomike radi dipetke. Nggih, radi dipetke ngeten. Nggih, nggih. Nggih, ngoten. Ngoten no, maksudku kersane caket. Sarunge niki cap napa? Mangga. Mangga. Oh, mangga. Mon, monggo jenengan nastarien niki porsekot. Langsung dinggo. Ayo cobi dicek riyen vokale Pak Daiman. Hadirin, sebelum panitia yang lain jalan ini. Hei, kok sik iki? Sama nojo mlaku aja nggupui to. Iki sik cek vokal. Cek vokal. Mari sama-sama kita dengarkan, kita nikmati lantunan merdu dari artis Grenjeng Pak Daiman. Coba rumian Bapak, monggo. Allahumma sholli wa sallim ala Eliane diem, yang lain diem. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala. Terus. Engko nang isone ming kuwi tok. Lajeng terus. Madadama fi ilmillahi sholatan daimatan fi tawami mulkillahin sholatan daimatan fi tawami mulkillahin. Pinter, jenenge Daim ya, jenenge kan Daiman. Berarti golek sholawat sing ana daimatan. Berarti nek daiman ki lanang, nek daimatan ki wedok. Berarti dene golek pasangan sing kira-kira daimatan. Allahumma sholli wa sallim ala salim ala. Mangke. Nggih. Keren. Terus saire jenengan apal mboten? Tombo ati. Nggih, pripun? Tombo ati. Nggih. Iku ana 5 perkara. Nggih, terus. Kaping sepisan maca Quran sak maknane. Ya, terus. Kaping pindho salat fardu lakonana ing telune wong kang saleh kumpulana. Kumpul
ngurono sapa ngomong kampleng ngono wong kang saleh kumpulana terus kaping papat zikir wengi ingkang suwe kaping limo weteng ira kudu luwe salah sewijine sapa bisa anglakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi insyaallah Gusti Allah ngijabahi. Tepuk tangan untuk Pak Daiman. Wah jempol loro. Ayo baleni sekali lagi. Saiki saniki mboten dilagone kula pangapunten sanget nggih, yang lain diem. Berarti niki wau jenengan syair Tombo ati. Liyane meneng aku ra nekoki dirimu. Wong kula niki kalih Pak Daiman, ra ditipetne Bapak kersane jamaah kepireng. Syaire niku namine syair Tombo ati wonten pinten? Gangsal nomor setunggal napa niki mau? Maca Quran. Angen-angen nggih sak manane. Oh, sak maknane. Terus nomor kalih? Kaping so Indo salat fardu lakonono. Oh, salat fardu, salat wengi. Lek salat fardu niku wis karuan. Yo, dilagokno karo mboten dilagokno wis sele gence. Kaping pindho salat wengi. Lakonono nggih. Sis nomor 3 napa? Sahadat. Wong kang saleh kumpulono. Kumpulono berarti terus sing kaping 4? Weteng ira ingkang luwe. Weteng ira ingkang luwe berarti napa niku? Prihatin. Poso. Nggih, prihatin poso. Saman menengo. Iki ora ana gedang apa nggo nyumpeli. Kersane dipimpin kalih Pak Daiman, lintune tulung sangat tulung kersane napa nggih tertib ngoten ya. Diurut tombone ati. Lah niki kersane jenengan kepireng karo diangen-angen engko iso nglakoni. Lho niki yo ngaji namine. Tombo ati niku wonten pinten? Gangsal nomor 1 perkara. Nggih, gangsal perkara nggih. Nggih. Lah nggih gangsal perkara, sing penting ora dadi perkara. Nomor setunggal napa? Maca Quran. Ngene nggih. Nggih, nomor kalih? Salat wengi lakonono. Kudu salat fardu wae. Salat wengi lakonono nggih, sing nomor 3. Wong kang saleh kumpul. Wong kang saleh dikumpuli berarti kumpul karo wong saleh. Kaya ngaji ngene iki nomor sekawan? Mikir wengi ingkang suwe. Mau jere weteng ira ingkang luwe. Sampai gangsal weteng ira ingkang luwe. Ya wis padha mbok walak-walik rapopo wis. Jenengan dhisikke weteng ira ingkang luwe apa zikir wengi ingkang suwe? Ayo sik bro sik. Panitia sebentar dulu. Ayo coba dites maneh. Tombo atinya lagu syairnya. Allah syair. Niki selawat nggih. Syaire mawon, langsung syaire mawon nggih. Tombo ati kurang dhuwur nadane jenengan. Tombo ati iku limo sawernane kaping sepisan. Ibu kaya arep ngendi waya infak malam metu maknane. Oh nangis yo duwe tinggal indu. Salat bengi lakonono. Ping telune wong kang saleh kumpulana. Wong kang saleh kumpulana. Nggih, terus. Ping papat weteng ira ingkang luwe. Kaping limone zikir wengi ingkang suwe. Iya, terus karep piye?
bojine sapa bisa ngakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi insyaallah Gusti Allah ngijabahi. Panitia siap, panitia siap, grup selawat monggo dados. Yuk Pak Da Iman, monggo sarang yuk. Monggo niki nggih. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama yawmil milahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami. Ayo bareng-bareng, bareng-bareng. Air niki 50 ribuan kali niki kangge jenengan sedaya napa dicemplungke kotak sedaya napa 50 kotak 50 jenengan kotak sedaya. Masya Allah, tepuk tangan untuk Pak Dek Iman nggih. Ngene carane lurah 5000 kalah karo Pak Dek Iman jenengan angsal rezeki yo ming niki tok cemplungne kabeh ndi kotak emang enggak aku dihapusin kok. Ini kotak emang di kotak emang boten gak kira nih Pak Dek Iman ngapusin boten kira. Nah ini kersane ditambahi kali Pak Dek Iman lo senengi gini dikongkon nyemplung nyemplung ke ya. Matur suwun Pak Dek Iman geh geh kanten setunggal sarung kula lo Masya Allah ibu niki ibu niki nambahi Masya Allah geh. Subhanallah niki. Pak mbok kasani pelarangan. Mbok kasani mike mang di mike mang. Daleme pundi? Kula pelarangan. Aku kalau deket sama dia enggak bahaya kok. Enggak bahaya, enggak apa-apa. Daleme pun pundi? Kula dosine pelarangan, tapi itu gile karmidi. Kelurahan Tegal Sari. Oh, jenengan dulur Karmidi. Nggih. Karmidi. Nggih, Pak Karmidi niki wonten dereke jenengan, Masya Allah. Nika klune niku le dados kalih putune kula. Nggih, Pak. Putune jenengan. Nggih. Putune jenengan. Nggih. Niki kula paringi semanten, Pak. Niki diparingne sinten? Nggih, Bapak. Astagfirullah. Damel ngaos. Damel sangu ngaji. Masya Allah. Jenengan tak paringi sarung. Damel kemulan nggih. Matur suwun sanget nggih. Kula nggih matur nuwun sanget, Pak. Jenengan kok kepiring kok kepengin maringi yatra kula niku kenging nopo? Cingi kula. Oh pengin ngoten pengin maringi nggih. Mergo kula ganteng nggih. Mereka nopon jenengan pulang pun cepu nge maksud kasani pun cepu Tegal Sari tapi putune Karmidi putune kula dada sekali putune Karmidi ngerenjeng Insya Allah niki kula damel jimat nge mboten nopo-nopo Pak diparing ini kula berarti nge mboten kan nyemplung ini kotak ayah mboten Pak kan ngepek kula nih ikhlas nge. Makasih say, matur suwun sangat, nggih. Masya Allah, niki le, wong nek ikhlas nggih ngeten niki. Ikhlas lurah ra nyangoni yo. Panjenengan langkung mulya timbang Pak Lurah. Langkung lomo, Insya Allah niki dados jariah. Niki kula paringke lare yatim ten pondok kula nggih. Nek ikhlas mawon, ikhlas.
Nggih, mboten ikhlas. Monggo jenengan nyuwun tempuh, nyuwun ganti duit saking kula napa mboten? Mboten. Mboten lah. Mboten. Lah nggih mangkane nggih ampun mboten nggih. Kula trami, kula tampi mangke kula paringaken lare-lare yatim ten pondok kula nggih. Lah niki bapak nyukani niki ikhlas napa mboten? Mboten Pak. Niki nyukane niki kalih Mbah Sani ikhlas napa mboten? Demi kamu aku rela. Ikhlas kula, ikhlas insyaallah nggih. Ikhlas mawon tunggil Pak. Jenengan kersa sarung setunggal napa kalih? Setunggal mawon. Setunggal mawon. Nggih matur sembah nuwun, monggo winarak lenggah, matur suwun kula dongaaken mugi-mugi tambah istiqomah ibadahe. Sampun cekap niki. Kamu udah cukup belum? Jenengan pun cekap napa dereng? Sampun nggih. Kula dipun dongaaken nggih. Jenengan sing sepuh niku asepe ampuh. Dongane mandi kula didongake selamat, panjang umur. Kula Mbah Kasani nggih paringi selamat. Nggih Mbah Kasani. Mbah Kasani Tegal Sari Pelarangan. Ya Allah, Mbah Kasani Tegal Sari Pelarangan. Penjen putune Karmidi. Terus sing namine Lihin. Ya Allah, panjenengan paringi mugi-mugi sehat, pinaringan tetep Islam imane, dipun paringi selamat donya akhirate, kathah rezekine. Masya Allah. Terus ganti saniki kula didongakne. Amin. Amin. Alhamdulillah matur nuwun nggih, Pak. Kula paringi niki nggih kula matur nuwun sangat. Nggih, kula nggih pun ikhlas, Bapak ikhlas ngeten nggih. Ya, kita sama-sama ikhlas. Terus saniki kula didongakke. Nggih. Kula matur nuwun, Bapak matur nuwun. Nggih. Nggih, paringi panjang umur, Bapak paringi panjang umur, kula nggih paringi panjang umur. Si paringi niki kula alhamdulillah matur nuwun, mangga kula mboten gadah harwa, malah damel kemul Pak. Nggih, damel kemul. Kalau pakai kemul sarung mangga ini inget aku. Nggih, inget sing maringi, nggih. Kula nggih matur suwun diparingi niki, makasih nggih, monggo lenggah. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Matur suwun. Nggih, matur suwun. Masyaallah wong ikhlas sing ngene iki. Insyaallah. Ayo Pak Lurah, ndi? Kalah karo kuwi. Gak imbang karo gagae. Kalah karo mbae. Tak gejimat tenane. Tak gejimat. Apa pancingan sarung? Wong mbae iki lho maringi ora krana apa-apa. Ikhlas. Gak ada duit sak gendel ngeten iki. Paring niku kula. Lho, kena kabeh. Masya Allah. Kok hitung ora? Ini rahasia antara aku sama dia. Kamu ikut-ikutan. Lho, niki kare kalih mbae kan diparingke kula mboten nangsal dicemplungke ten kotak. Pak Lurah, tapi aku wis nyemplungi kotak, Pak Lurah. Bahkan Pak Daiman subhanallah. Tak paringi langsung cemplung nek kota, Pak Lurah. Mikir dalan nih mumet toh. Mboten Pak Lurah. Nek wong wis kulino krungu Anwar Zahid nggih mboten kaget. Nggih, Anwar Zahid niku gayane nggih ngeten iki ten pundi-pundi ya kemenyek. Ya wis ngene iki gayane leh ngomong Anwar Zahid ngeten iki ampun dilebetke manah nggih. Menawi wonten wicantenan kula misale enten sing kasar enten sing napa saestu, kula tujuane meng sekedar kepengin raket, kepengin akrab. Ciri khas kepengin langkung sederhana. Niki nek tiyang sing mboten nemen wah kasar banget, kayak menyudutkan orang, kata swingi kula kali Ustadz Hanan Attaqi. Nah, bahasa kita seperti itu, bahasa orang NU seperti itu ya, biar lebih akrab. Ngono ae, nek wong sing ora seneng ngawur sembarangan nek sak karepmu. Tujuane sae, nggih. Kersane beliau Ustadz Hanan langkung semangat dalam berdakwah, bisa dakwah di mana-mana. Enggak canggung kalau ikut gabung dan ikut berjuang melalui organisasi Nahdlatul Ulama. Ngoten karepe. Makasih sayang, ini tak simpen ya.
iri kamu. Kamu gak ngasih aku kok. Kamu aja gak ngasih. Lho begitu kula matur, niki sarunge tesik setunggal niki impun badhe kula pilih to, kula paringke sinten. Lah kok dia datang? Allah mengutus. Sama ora krungu to piye? Kula niki pun cepo. Bocah iki ngomongi kapan urung diparingi gedang ngene. Sampean, sampean. Nah, engko lek ngene lak semingkem kok. Pon. Sak badanipun Ramadan wulane diwastani Syawal. Saniki niki tesih Syawal nggih. Lah niki artine berkembang dan meningkat. Kula sampean kudu langkung meningkat imane, meningkat takwane, bar digembleng sawulan Ramadan kok. Nggih. Paling boten niki wau sing jenengan gembar-gemborke meningkat keikhlasane. Amin Allahumma. Amin. Saale wulan Ramadan kula jenengan dididik leh ngamal sing ikhlas. Melalui apa, Ibu Bapak? Ibadah pokok di bulan Ramadan itu ibadah puasa. Betul? Nah, puasa niku mendidik keikhlasan. Keranten puasa adalah ibadah rahasia. Maksudnya rahasia, enggak ada yang tahu kecuali orang yang berpuasa itu sendiri. Kalian Gusti Allah. Lintune mboten enten sing ngertos, wong ora ketara. Nek ibadah liyane niku ketara, Bu. Bisa dilihat, bisa diketahui orang lain, bahkan bisa dinilai oleh orang lain. Tapi kalau puasa enggak bisa. Halo. Salat ketinggal, saged ditingali tiang sanes. Pancen salat niku amal ketok kok. Sedekah kados niki wau ketinggal. Pak Daiman nyemplungne arto ten kene kotak niki wau ketinggal. Wong pancen amal ketok. Napa? Maca Quran, zikir, selawatan, ketok wong, krungu wong. Umrah haji, wong sak kampung melu ngetutke. Saged ditingali tiang, saged ketinggal tiang, kepireng tiang, tapi nek poso ora ono sing krungu. Ora ono sing ngerti, nggih napa nggih? Ngono, mulo ora bisa dinilai karo menungso. Ini didikan supaya ikhlas. Lho wong semene okae lho, sing poso sapa, sing ora poso sapa. Sing poso sing di ora ketara kok. Nek sing ra poso iki karuan udut. Halo. Maka selain puasa, ibadah apapun bisa dinilai manusia. Ngapunten, ngapunten. Ngapunten. Salat itu bisa dinilai kok. Salate iki bermutu apa enggak? Salatnya ini sesuai dengan tuntunan syariat apa enggak? Bisa dinilai kok. Salat iki cara syarat rukune wis pas apa urung iso dinilai kok. Malah-malah salat iki khusyuk apa ora secara sepintas bisa dinilai. Ngapunten, wah ibu eke lek salat jan khusyuk. Lho kok ngerti nek khusyuk? Omocane wae aku blemes. Mundi walat ku. Keleh rukuk e merkungkung suwi banget. 70 menit. Ora diangkat-angkat nganti keturon. Wah lek mase kuwi ora khusyuk babar pisan kuwi. Lho kok ngerti? Lho cepet banget tok. Salat tok kaya pitik nutul jagung kuwi nek sujud tul balik sup balik sup balik. Nah, subhanallah rabbil ala kok mung diwaca sup jendit ngono. Wah sejane ora khusyuk kuwi. Lho ngono to. Hoi. Ya Allah, ya Allah. Maca Quran ya bisa dinilai bagi ahli maca Quran. Dari mana? Satu, lancar, tartil. Dua, fasih. Makharijul hurufnya pas. Tiga, tajwidnya bener. Ngono. Ini mau maca Quran kok. Bismillahirrahmanirrahim. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Wah, lancar weh. Ngono. Maca Quran kok bismillahirrahmanirrahim.
Hirrahmanirrahim tilkar til til tilkar rusulu faddal dal dalna ba'dahum hum ngalalang labat suara lancar. Sedekah bisa dinilai kok. Pada imani ahli sedekah. Lo kok ngerti? Masya Allah wong entuk duit 100.000 langsung disedekahne kabeh kok. Lo ngono. Bisa dinilai kok. Wah, iku kapan ono masjid dibangun ya sumbangane paling gede. Yen gawe pengajian kuwi ya nyumbange paling akeh. Ono santunan yatim mesti melu urun berpartisipasi. Wah, jan lomo ahli sedekah bisa dinilai kok. Lah nek kae pelit kae. Wong gelang tangane mulai pergelangan sampai kelek ki wetengen mlaku nganti nyengkah-nyengkah kaya jaran kepang. Nyemplungi kotak amal kok plung 2000. Enten apa mboten? Enten iki wonge nganggo kudung ireng. Ayo bisa dinilai. Ngaji lo bisa dinilai. Saya bisa kok menilai. Gimana yang niatnya benar-benar ngaji cari ridho ilahi, mana yang niatnya kepengin ketemu sama aku. Lenek niatnya ngaji ya merhatekne gatekne dipahami dicerna niat mau diamalkan ngono. Tapi kalau niatnya sekedar pengen ngelihat langsung Anwar Zahid, pokoknya dari tadi tuh kalau memandang aku tuh kayak gimana gitu, aku sampai kalau pandangan mata aku lagi bertatapan sama pandangan mata dia itu kayak ada getaran sesuatu. Loket manggi jan ya Allah lagi ngerti aku ki metenteng ning ora mudeng entuk metenteng ning ora mudeng. Mudeng teko ngendi wong ora ngrungokke kata-kataku malah mbayangke. Yo lek mbayangke iki rena-rena kok mendah senenge ya dadi bojone wong kuwi le. Ora entuk ngono ku Bu. Sorry ya kamu sama aku enggak level tau. Ngapun enggak I love you kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho ngono iso dinilai wong haji lho iso dinilai. Iki mabrur apa ora kajine ketrima apa ora. Pak Daiman jenengan mboten panas. Radi mriki. Mboten napa-napa. Masya Allah jawabannya luar biasa. Masih lebih panas api neraka. Suwantene jenengan keren. Masya Allah menak tiba. Stop Pak Daiman nggih. Insyaallah wis sarunge dipondong terus. Nah, ini beliau saking menghargai pemberian, ngelegak ke kulo. Ngono, kok ketemu mana sampai aku mesti tak paringi mana he. Tapi yuk pirang tahun kas aku tekan gini. Ya duka mangke lek panggetan punti ngoten mangki. Weh, Anwar Zahid, Daiman. Nggih. Wes pokoknya sandine ngono. Nggih. Maulaya sholli wa sallim daiman abada. Pokoke sandine sampeyan nek ketemu kula nggih. Maulaya sholli wa sallim daiman abada. Daiman. Terus aku nyaut, "Hei, wa ana habibika khairil khalqi kullihim." Ngono. Ora penak ya ora laris lambemu. Jare lho kok penak nek selawatan jare. Piye pikirane timbang lurahmu ya penak aku nek selawatan. Tapi lek bangun desa nggih pinter Pak Lurah. Sayange yo dalane kurang apik ngono tok mekan. Ngono. Kowe meneng kowe lha kok ngene-ngene kowe iki kok iso. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, iki hajine mabrur apa ora? Iso dinilai dari mana menilainya? Ya dari perilaku, perubahan perilaku. Nggih, Pak Daiman nggih, masyaallah nggih. Matur suwun nggih. Niki kali-kali 100.000-an njajal. Matur suwun nggih. Nggih. Dari perubahan lho, beliau itu merasakan bisi. Aku ambek sampean aja nang dhuwur panggung ki nggone wong gede-gede. Ngono.
mulane ngalah nglempoh lungguh ning ngisor, padahal di mata Allah beliau lebih besar daripada yang di atas panggung, termasuk daripada yang ceramah. Ayo nesu-nesu ngadeka kabeh sing ngene iki. Kena rumangsa besar sedekahmu kalah karo pada iman kok. Ngono lho, beliau jauh lebih ikhlas. Ngono lho, aku ngakoni, ngono, ora trimo nang do mudun. Njajal Pak Lurah kon ngleset lungguh ning isor nek kersa. Ora kersa Pak Daiman lho gelem. Mulane aku mau mendampingi beliau walaupun panas-panas. Demikian pula ketika Mbah tadi yang datang ke sini karena cinta, aku pun mengimbangi cintanya sampai tak belani ngene-ngene. Lho, iki ilmu iki, karena beliau ikhlas aku juga mendatanginya dengan cinta. Gue tak antem iki lho gue. Ngono lho. Ngono, walaupun terik panas matahari aku enggak peduli demi cinta. Lah nek dirimu sing mara tak jongkrokke. Ngono. Mabrur niku mundak apik. Ngono. Mengke nek ketara kok wong kondur haji niku hajine mabrur apa kaji kabur? Niku ketara. Asale sadurunge haji ku pelit banget. Nah, bar haji tambah lomo kok iya kebien saurunge haji ki jan pelit donyone akeh duwite akeh ning dikekep dhewe ora kecer babar pisan dulur ora keceri tangga ora keceri kanca ora keceri ora ana sing ngruh rasane donyane dikekep dhewe nganti entute diwadahi botol kuwatir tanggane ngrasake wong ya Allah ya garimung telehe wis metu digoreng meleh kok saking pelite lah kondur haji terus awean lomo ini namanya mabrur biyen lek selametan yuh berkate cilik banget gek wadahe terancangan gepeng sego ming 20an adune ming mikreting sak jumput lawuhe ndok puyuh disigar dadi papat wis jan pelit keliwat. Nah rampung haji ki lomo wah lek ndang selametan ndamel berkati langsung drum wadahe. Nah ngono biyen sombong angkuh ketemu tangga disapa ora jawab ditekoki api-api tindak pundi mbak ngono kok ora jawab malah melengos enggak level kamu nek mlakune lembyane dawa mamerke gelang krimping-krimping mlaku wae ora bancik lemah wong sundel bolong. Kondur haji dadi sareh sumeh ajer serawung nyedulur membaur grapyak semana niku tengere mabrur tandane ngono kuwi. Lah nek poso piye leh muni teni wah kuwi ahli poso kuwi ora tau poso ora kena dititeni wah kuwi lemu kuwi ora tau poso ah tersinggung wong sing lemu-lemu. Ayo lho kae ahli poso kae bapake kok ngerti wonge kurun apa iya nek kuru ahli poso ya nek kurune perkara cacingen ayo. Ngono lho. Gak kena dinilai. Wah kae ibuke ahli poso mlakune mering-mering. Lha kuwi wonge tengkengen ora perkara ahli poso. Ndak bisa dinilai, yang bisa menilai hanya Allah Subhanahu. Nah, ini kita berarti dididik amal itu enggak jangan kepengin dinilai orang. Jangan karena orang, jangan pengen dilihat orang, jangan pengen didengar orang. Dilihat orang enggak dilihat orang sama, didengar orang enggak didengar orang sama. Paham? Yang wis paham niku jenenge kula sampean dididik supaya langkung sae. Niku jenenge Ramadane berhasil, kula jenengan pantes bersyawalan, beridul fitri termasuk orang-orang yang kembali fitrah, langkung sae ibadahe, langkung sae akhlake, langkung sae sedayane. Al-Fatihah.